Guys, kita di Kali Selo Malang Jabung ini loh. Mobil pendek bisa masuk loh. Loh, konco-konco. Nah, katini PKM loh, lu ngelompok. Ayo, ayo. Gak pingin ta. Gelom duwi. Mosok turu bantalan kasur tok nang omar. Ono ketange. Lho, mantap men. Sambel teri. Lho. Enak iki. Wis gak ono corona, gak ono corona. Corona ilang, Bu. Wis ngene Duwi, gak pingin ta. Guys. Lho. Lu ambek dodok-dodok ngono. Ndukur ngisi nisan metu eh. Ayo. Ndukur mlebu nisan metu eh. Guys, lho.